reksa praja kang makaresi
tampa Rajabrata. Iya. Kowe ngaturake bekti ning ngersane. Ora luwih uja pangastawaku wae genti tampanana. Sanget anggen kula mundi Kanjeng. Mugi andadosna jejimat lan saged tolana anggen kula merangkani sampeyan dalem jumeneng adipati wonten ing Pucang Kembar. Ya. Ngono Reksapraja. Iya. Sak temene iki dina rak dudu dina pisuman. Iya. Nanging aku nimbali Kakang Reksapraja karo putraku Danupaya uga garwaku tak keparengake ngadhep ning ngersaku. Iki ana rembug sing bakal tak rembug bebarengan karo kabeh para narapraja. Ya senajan wektu dina iki sing tak timbali iki mung Kakang Reksapraja. Kepareng unjuk Kanjeng. Lepat bersih pangapunten. Ya. Nerata prau sing manah. Panjenengan dalem nimbali ingkang abdi kula kepatihan. Ya. Sesarengan kalian putra. Menika beneh adat lan sabunipun. Menawi wonten bab ingkang sak kelangkung wigatos, sumangga Kanjeng Adipati kula aturi ngendika kanthi ngeblak. Ngaten Kanjeng. Ya, pancen sak tenane ana sing bakal tak rembug. Ning rene iki garwaku ya melu marak ning ngersaku. Putraku Danupaya uga sowan ning ngersaku, mula diprayogake luwih dhisik. Nun nggih, sendika. Gune Inji kula Kanjeng. apa sebabe sliramu go tak parengake nderek ana ing Pendopo Agung Kadipaten? Merga wektu dina iki aku bakal ngrembug putramu si Danupaya. Nyuwun pangapunten. Kula menika raos sing manah kula menika. Rumaos gunung. Menika mboten dinten pisowanan. Nanging panjenengan injin dawuhi Kakang Patih kalian ingkang putra Danupaya. Iya. Jatosipun wonten menapa to Kang Mas? Aku mau ngarep ngrembug putramu Danupaya. Mulane Kakang Reksapraja uga sliramu tak parengake marak bareng ana ing Pendopo Kadipaten iki ben supaya sliramu ya prisa. Kakang Reksapraja uga ngerti. Ngono. Danupaya. Ih. Kula Rama. Sliramu kuwi wis dewasa. Ya to, Bu? Injih Kang Mas, leres Kang Mas. Dewasa gagah pideksa. Tur ya bagus. Nggih, menika putranipun sinten to Kang Mas? Lah injih putra panjenengan to. Lah iya ta, rak ya mesti tiru karo ramane to ya. Leres Kang Mas. Nek tiru ibune ora setuju ah. Nggih. Nggih tiru ibune kok. Nggih enten ngambete tiru kula lho Kang Mas. Iya, wong kuwi ya putramu. Lah, Iya. Sak ya ngono to nggih Danupaya. Injih Ibu. Danupaya, Kula Rama. rak ya padha becik to suwamune ngersane Rama. Pangestu dalem Rama Adipati. Sowan kula kalih sing sambikala. Bekti kula kunjuk wonten ngeso dalem Rama Adipati Pucang Kembar. Ya. Tak tampa ya nggih. Pangestune Rama wae genti ditampan. Sanget anggen kawula mundi. Mugi nambahana kegiatan dhateng jiwa lan raga kula Rama. Injih. Kaya ngono kuwi putramu. Injih Rama. Kula menika Aku ki nek nyawang karo putramu, Jak. remen. Mongkok penggalih. Kula menika nggih ngaten lho Kang Mas. Menawi Danupaya menika rak dangu mboten nate tindak pisowanan wonten. Iya. Nanging sak menika saged
Inggih, ngadhep wonten ngersa panjenengan lan kula menika remen lho Kang Mas. Mulane nek ora tak timbali ora tau sowan ning ngersaku to. Janipun kula menika kapang lho Kang Mas, kalian Iya. putra menika. Jan iki ning ndi wae aja ngridik lho. Nuwun sewu Rama. Ngendika dalem Rama menika kok aneh. Ndikaaken kula menika yoganipun Rama. Kok nglidik menika ora nilaraken subositaning kapriyayin. Lah seliramu ya ora nate sowan to, nggih. Jane ya nang ndi, mbok ya bloko Kula bae. mangsanipun menika kula nggih badhe sowan Ibu. Nanging menawi kula menika mboten dipun timbali Rama. Mboten wonten perkawis ingkang langkung wigatos ajrih to Ibu. Yo, nek saiki pancen wigati tenan. Iji. Mergo sing bakal tak rembug kuwi sliramu nggih. Badhe pun rembak menapa pun kula kramakaken menapa Rama. Badhe dipun rembak menapa? Menapa Mas? perkawis Ngono lho Ibune. Menapa sampun badhe dipun dhawuhaken? Lho, nek perkara dhawuh kuwi dasare ya wis mangsane to. Injih, Putramu mangsane Danupaya kuwi ya wong wis dewasa. Injih, Kang Mas. Wis duwe congcongan kok. ning nuwun sewu lho Rama. Menawi Rama menika kepengin sanget enggal kedah kagungan putra mantu sampun ngantos klentu anggenipun jodohaken kawula kula. Pasuryanipun ngantos sampun ngantos kados dene ibu lho Rama. Kosek lho. Danupaya. Kok jadi kok kaya ngono karo ibu lho seliramu ki? Dados menika nulat sampean dalem Kanjeng Adipati rikala tesih. Kok aja nganti kaya ibu iki. Apa ibumu ki wis ora apik? Mergi kula Apa ibumu ki wis saking eleke ngono? Ya senajan elek. Aja ngina karo ibumu lho. Boten. Miturut ngendikanipun Wapatih menika Rama anggenipun kepencut ibu menika nalika semanten ibu menika rak kondang glidikipun. Lho, Piye? Rama. Nuwun sewu Rama. Injih, mboten badhe kula wangsuli. apa Rama. ya bener apa piye? Kakang Patih kok ngendika kaya ngono? Nyangkrak lho aturmu kuwi. Nek ora ana ibumu ki ora ana kowe lho. Iji. Kowe aja kaya ngono Danupaya. Ngelingono sliramu iso akhir biwasa sing nggula wentah ibumu. Iji. Nggih kepareng munjuk ibu. Badhe kados pundi ibu menika tiyang sepuh kula. Ingkang nglairaken kula Nah. badhe bekti dhateng ibu lepat nyuwun sewu nggih ibu nyuwun pangapunten. Ya jane nek kowe iki ra seneng karo aku ya ora apa-apa kok jane kaya. Aku ora tak anggap ibumu ya ora apa-apa. Boten ibu. Pancen Saestu ya wong panjenengan elek menika kok sampun ibu kula rengkuh. Ibu kula piyambak senajan to ibu menika ya elek tenan. Aku kok saya gregeten lho karo Nuwun sewu. apa ya kita cewek apa piye lho? Karo wong tuwa kok kaya ngono kowe kuwi Nuwun sewu kurang. lho Rama, menika namung kegujuran. Wong didomo-domo kok malah kaya ngono mirang-mirangke wong tuwa. Ibu mergi Wong tresna tuwa ya kaya dhateng ngono kok. Nggih menika lho Kang Mas sing teng putra menika lho. Iya. Rama kuwi tak kandhani. Ji Rama. Biyen entuk ibumu iki. Nek ora kepepet. Rama ki ora bakal klakon. Rumiyin menika menawi panjenengan menika mboten tresna, getun mboten sah dipun lajengaken kula nggih mboten menapa-menapa. Ora ngono Bune. Ya Wong senajan kula golek liyane ya ana. lho terus kaya ngono to. Iki mung kanggo gojek wae. Wong nyatane kowe kuwi ya tak agem nganti tekan sprene. Ngono lho. Injih. Nganti matur putramu kuwi dewasa. Injih Kang Mas. Lho nek aku kuwi ora tresna karo sliramu. Rak ya ora kelakon to aku kok kagungan putra nganti 3 karo sliramu, Ning rak panjenengan mboten kepepet to Kang Mas. Ya, Menika mboten kepepet. Kanjeng Adipati menika saged ngendika tembung kepepet. Nanging saged peputra Kakang 3. Patih Menika. menawi ning kepeksa. jebul witing tresna kuwi jalaran saka puri. Nah, iki. Nalika biyen aku ketemu karo sliramu. Kuwi aku ki ya wis batin, aduh. Ning bareng aku kuwi saben dina srawung karo sliramu. Mangke rumiyin. Iki njur. rumiyin. Kula tak nyuwun prisa kok kepanggih kula sepisanan kok njur waduh. Kula menika ketinggal menapa? Ya Mbok nek nggih ngendika kemawon. Nek mboten tresna kok panjenengan mah meksa. ora.
aku ki ora meksa. Ning bareng aku anu to, Nger. Saya suwe kuwi rasa tresnaku kuwi tukul ngrembaka. Nyatane nganti tekan sprene garwaku ki ya mung ibumu iku kok. Janipun menika badhe ngrembak menapa to, Paman? Kene. Kados Patih Singoranu. Iya, Dimas. Nggih. Ngaturi sugeng rawuhipun wonten ing pendhapi kadipaten. Antuk berkah pangestumu Yaya Dipati widodo lakuku. Yaya Dipati sekali sak keluarga rakyat padha widodo. Nggih. Pangestunipun manggih wilujeng. Pangestunipun Dipati. Nggih, Nyai Pati. Nggih. Semanten ugi kula rikepat. Ngaturi kasugengan rawuhipun wonten ing Kadipaten Pucang. Nggih, pangestunipun Yayi Patih wilujeng lampah kula. Ndika ranjih sami wilujeng. Pangestunipun wilujeng. Inggih. Siwa Singorang. Nggih. Sasampunipun lenggah sawetawis wonten ing Pucang Kembar. Kula ngaturaken bekti kula dhateng Siwa Singorang. Sapa iki, Dimas? Anak kula. Weh. Menika Danupaya. Danupaya sing biyen aku rawuh rene sakmene kae saiki sing seneng kekecake. Waduh. Sigit pasuryane. Yo entuk pangestune Pang. Widodo laku. Yo. Ayo. Ujah tuku wis tampan itu ya. Nggih, saged anggen. Inggih nyuwun pangapunten Dipati. Inggih. Sampun sareng lenggah kula ngaturaken sungkem pangabekti mugipun. Nggih, dawa sami-sami Yaya Dipati. Inggih, punten dalem sewu. Ki Patih Singoranu. Nggih. Nggih janur gunung sanget. Ki Patih Singoranu kepareng rawuh wonten ing kadipaten niki. Menawi wonten keparengipun kula badhe nyuwun prisa. Anggenipun rawuh wonten kadipaten Pucang Kembar mriki menika namung ameng-ameng menapa wonten kawigatosanipun sami. Nggih. Nyuwun pangapunten Yaya Dipati. Nggih. Ingkang sepisan kula rawuh wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Nggih. Nak yenaken menawi rai sak keluarga kanthi widodo wilujeng Oh, nggih. Nggih, sembah nuwun nggih. ingkang angka 2 Nggih. awrat nemban dawuh Kanjeng Sunan ing Mataram. Anggonku rawuh ana ing Pucang Kembar kuwi dutus karo Kanjeng Sinuwun ing Mataram kinan ngupadi kahanane cumondoke Kembang Wijaya Kusuma. Sekar Wijaya Kusuma. Iya, Di. Lajeng kepareng dalem ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun pikantuk dawuh saka Kanjeng Ratu bisa tata titi tentrem ing Kasutara Mataram lamun tinumbalan Kembang Wijaya Kusuma. Oh, ngaten. Lah, ngene. Yaya Dipati. Dawuh dalem Kanjeng Ratu Kembang Wijaya Kusuma ki cumandha ana ing Kadipaten Pucang Kembar ngono jare. Sekar Wijaya Kusuma menika cumandha wonten Kadipaten Pucang Kembar. Lah ya ngono. Kembang Wijaya Kusuma. Nggih. Aneh nggih, Pak. Kula ora. Ki Patih, Nuwun kula. apa wis tau ngerti sing wujude Kembang Wijaya Kusuma kuwi? Kepareng. Mireng nembis pisan menika Kanjeng menapa malih wujudipun dereng mangertos Kanjeng. Si. Nuwun sewu.
Kipatih kula piyambak menika mireng nggih saweg menika. Menawi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma, kula menika dereng nate ngertos. Nanging kuwi dawuh dalem Kanjeng Ratu. Kamangka aku diutus Kanjeng Sinuwun ora pati-pati sowan menyang Mataram yen durung bisa mboyong kembang Wijaya Kusuma. Nggih punten dalam sewu. Kok nggih dos pundi Nyai Patih? Menawi sak ngertos kula wonten ing Pucang Kembar menika mboten wonten ingkang namapun. Menapa menika Kembang Wijaya Kusuma. Inggih, Siwa Singorang. Inggih mbok menawa iki dalem. Kula badhe ngunjuk wonten ngersanipun Siwa. Iya ya Ger. Bab perkawis sireping kita goro ing Mataram karana srana Ranwara kedah tinimbalan kembang Wijaya Kusuma ingkang cumondhok wonten ing Pucang Kembar. Bener Ger, bener. Nanging kasunyatanipun Pucang Kembar menika sak ngertos kula. Wiwit alit saengga kula dewasa mireng kemawon nembe sepisan menapa malih wujudipun babar pisan rak mboten nate wonten to Rama. Ora ana. Inggih, Mboten wonten menika. Sekar Pudak Kencana menika menawi Kadipaten Pucang Kembar menika mboten wonten Kipatih. Yaya Dipati. Inggih. Awrat ngembang dawuh. Apa sira ora percaya karo ngendikane Kanjeng Ratu Kidul? Apa sira percaya? Kene ngendikake menawa cumondhoke kembang Wijaya Kusuma ki ana ing tlatah Kadipaten Pucang Kembar. Menapa ingkang ngendika kados ngaten menika Kanjeng Ratu Kidul? Kanjeng Ratu Kidul lumantar Kanjeng Sinuwun ing Mataram. Mula Dimas. Saestu kula menika mboten matur doro. Wonten ngersanipun Kipatih Singorangkun. Menapa malih menika ingkang ngersakaken menika Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Kirang bekti menapa kula kalian Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Menapa malih kok namung Sekar ingkang dipun pundhut. Sinaosa jiwa raga kula, nyawa kula ingkang dipun kersakaken badhe kula caosaken wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Agung. Kula menika boten matur doro. Sekar Wijaya Kusuma menika boten wonten ing Kadipaten Pucang Kembar mriki. Nanging iki dawuh dalem Yaya Dipati. Apa iya seliramar mbada dawuh Kanjeng Sultan Mataram? Inggih, tadah tetuka dalem Kipatih. Kula menika lajeng kedah matur ingkang kados pundi. Menawi kasunyatanipun kados ngaten. Kula menika ngrumaosi. Kula jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Menika ingkang jumenengaken inggih Kanjeng Sultan Agung Anyokrogumo. Nanging Inggih. Yaya Dipati, Inggih. yen aku ora iso boyong kembang Wijaya Kusuma kang cumondhok ana ing Kadipaten Pucang Kembar, aku ora diparengke sowan. Apa ora mesake karo aku? Nggih. Menawi Kipatih Singoranu menika mboten pitados kalian sedaya atur kula. Nggih. Monggo. Lho. Yaya Dipati. Kok banjur kowe ngunus pusaka? Sing duwe pusaka kuwi nang kowe ya? Aku uga duwe pusaka. Kados pendeta menika. Menawi panjenengan menika boten pitados saestu kalian kula. Monggo. Pusaka menika kula aturi nampi. Lupa ya piye nggih. Kula aturi nampi, kula aturi namakaken jaja kula. Kula lila pejah. Menawi saestu kula menika matur doro wonten ngersanipun Kipatih Singoranu. Monggo. Monggo. Semono uga aku Yayi. Yen aku ora iso boyong kembang Wijaya Kusuma, aku monggo. Aku wae patenono ning kene Yayi. Aku wae Dimas. Aku wae Dimas. Monggo paten. Ayo Dimas. Aku wae. Perkawis menika langkung prayogi dipun penggalih kanthi lebet Dipun penggalih rumiyin Kang Mas. sampun nganggar pusaka ligan menawi ketaman setunggalipun menika kathah para kawula ingkang sami mresani
damel lingsem lho Rama. Monggo Nuwun pangapunten Kanjeng Adipati. nyarungaken pusaka Kula suwun nyarungaken langkung ringgit. perkawis menika langkung Wonten nalar dipun nalar wonten rembak dipun rembak. Dipun penggalih rumiyin Kang Mas, monggo. Panjenengan punika jumeneng adipati Kadipaten Pucang menika Lega. dipun sengkuyung dening sedaya para nayakaning praja. Wangel. prasing manah kula menika tratapan saestu. Lah njur aku kudu matur kepiye to, Nggih? Lha Nuwun nyatane kembang Wijaya Kusuma kuwi ora dumunung ning Kadipaten Pucang Kembar. Ra ya ora ana tenan to. Leres Kanjeng Adipati. Ora semono. Rekyana Patih isih kurang percaya sekabehing atur. Njur aku kudu matur kepiye? Dinten ingkang sampun kapengker Kanjeng Adipati menika bedak pikat ningali dhateng wana-wana lan setlatah ing Kadipaten Pucang kemawon manggihaken kembang Wijaya Kusuma menika boten Kepareng wujuk kula. Piye. Mila kasunyatanipun Pucang Kembar menika cetha mboten wonten kedunungan Wijaya Kusuma pinaka tumbaling kitha Goreng Mataram. Ana nggih. Perkawisipun menika sampun cetha. Siwa menika menawi boten ngasta kondur wonten ing Mataram, mesti nampi pidana ajrih ngersa dalem ingkang sinuwun. Rama ugi ajrih dhateng Bupati Singuramu. Menawi boten saged mujudaken wontenipun Sekar Wijaya Kusuma. Lah nek pancen ana, nek pancen ana ki njur arep tak nggo apa to, Ngger? Apa meneh iki sing ngersakake Kanjeng Sultan Agung. Bila Lah yo mesti saking- tak caoske to. Mila saking menika Rama, kula ngertos dibekipun penggalihipun Rama. Menawi wonten kepareng dalem Rama, kula ugi badhe nderek cawe-cawe perkawis menika. Wijaya Kusuma wonten ing Kadipaten Pucang Kembar mila mboten wonten. Nanging mbok menawi sak kiwa tengenipun Kadipaten menika wonten lan mawujud. Mila liah dalem Rama kula sagang ngupati. Lan kula badhe prasopo menawi kula wangsul mlebet wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Boten saged kewanaken wontenipun kembang Wijaya Kusuma. Kula boten badhe wangsul kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing Sago nggih. Yo, banyu milih kan. sing ati-ati sampun. Mbok bilih kipate sampun mireng siap, Pak. Iya ya Dipati. Prastianipun anak kula. Yo. Piyambakipun menika sagak Bupati Sekar Wijaya Kusuma. Malah kepara prasopo boten badhe wangsul wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Menawi boten saged manggihaken Sekar Wijaya Kusuma. Bener apa kang dadi kendikamu ya Dipati? Lajeng keparingipun kipate sak menika kados pundi? Lah aku nek ora iso mboyong Sekar Wijaya Kusuma juga ora wani kondur, ora wani suarane Mataram. Yen ngaten sak wetawis wedal. Kipate Singoranu kula aturi mesanggrah langkung rumiyin. Wonten ing Kadipaten. Matur nuwun ya Dipati. Mangke menawi anak kula Nggih. menika sampun saestu mbuktekaken manggihaken Sekar Wijaya Kusuma, monggo kula aturi ngasta kondur wonten ing kraton. Yo, aku nedha nrimo Bapak Dipati. Mula kang saka iku saiki aku kudu mesangger ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Derekno iki supaya mesanggrah. monggo Wangel banget diduduk. Atiku neratapen. leres Kanjeng. Lah iki sing ngersake Kanjeng Sultan Agung kan. Jangan
Iki ucul-uculan saka ngendi? Nyuwun pangapunten Kang. Nyuwun pangapunten. Mangke to Kisana. Lah wong kadipaten jare dienggo jak-jakan. Perkawis dereng rampung. Menawi kula ningali pasuryan kok praing raseksa. Nanging sandang panganggenipun kados salah setunggaling Narapraja. Panjenengan menika Narapraja saking pundi lan sinten sesilihipun? Namung sakderengipun kula matur langkung rumiyin kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Iji. Menapa riki leres kadipaten ing Pucang Kembar? Leres. Menawi ngaten panjenengan niki jumeneng ngaji wonten Pucang Kembar. Kula wrangka dalem Kanjeng Adipati Jana Kesuma. Menawi ngaten panjenenganipun Wrangka dalem pepatih nggih. Menawi ngaten sami kula iki pepatih saking Nusa Kambangan. Saking Nusa Kambangan. Nggih. Lajeng wonten wigatos menapa panjenengan kumawani minggah wonten ing pendopo Kadipaten Pucang. Menawi wonten keparingipun kula badhe munjuk atur piyambak wonten ngesanipun Jeng Dipati ing Pucang Kembar. Oh iji. Kula aturi lenggah ingkang kanthi. Nggih. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Miturut pengakanipun menika bajul puring badhe munjuk atur wonten ngersa dalem Kanjeng Adipati. Pramila kula sumanggaaken Kanjeng parengaken. Sapa? Bajul puring nami kula Jeng Dipati. Inggih. Dika niku nggih pepatih. Inggih. Saking Saking Nusa Kambangan. Nusa Kambangan. Inggih. Lah kepareng rawuh wonten Kadipaten Pucang Kembar menika kagungan kersa menapa? Inggih. Saderengipun kula matur kula ngaturaken sukuing pabekti kula mugi kunjuk wonten kersanipun Jeng Dipati ing Pucang Kembar. Nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Inggih. Salajengipun Jeng Dipati Nggih. sowan kula wonten ing Kadipaten Pucang Kembar dipun utus dening Ratu Sesembahan kula ingkang nami Prabu Bulebas. Ratu. Inggih. Bulebas. Mboten kesupen Ratu Sesembahan kula ngentunaken salam taklim mugi kunjuk wonten ngesanipun Sang Prabu ing Pucang Kembar mriki. Oh nggih. Kula tampa. Inggih. Mengke nek dika niku kondur teng Nusa Kambangan, Inggih. taklim kula. Dika aturke teng ngersane Sang Prabu sinten wau? Bulebas. Limus Bas ngoten. Limus Bas. Inggih. Iya. Limus napa pule? Limus Bas. Limus Bas. Inggih. Raseksa menika matur nggih tumpang suh ngaten. Iya. Ratu niku nggih. Inggih. Lajeng Salajengipun Jeng Dipati nggih. kula suwan mriki dipun supados ngebon-bon enjang Jawa sonten nglamar putra putri dalem ingkang nami Dyah Ayu Sora Sumekar badhe kasengkaan ngaluhur dados garwa pramespari wonten ing Bulebas wonten ing Kadipaten Kraton Nusa Kambangan badhe dipun mulyakaken wonten ing Kraton Nggih. Nusa Kambangan. Nusa Kambangan. Iya. Nusa Kambangan niku nggih napa to? Kula piyambak nggih mboten mangertos Kanjeng. Ratu Nusa Kambangan. Inggih. Menawi Jeng Dipati badhe ngersakaken bebonanipun menapa kula aturi ngendika mangke kula badhe aturaken wonten ngesanipun Nggih. sesembahan kula. Nggih, kula matur nuwun. Inggih. Kok pepunden sampean Sang Prabu Limus Bas ngersakake yoga kula. Niku napa sampun ate prisa? Kawentaripun ingkang putra putri Dalem Jahayu Sumekar menika sampun nglenglang bawana menika wanci ayu sanget. Inggih. Nggih. Nggih. Gila bune. Injil Kang Mas. Iki diutus karo pepundene Sang Prabu Limus Bas. Ngersakake putramu. Putramu kuwi bakal dimulyake ning Kraton Nusa Kambangan. Kira-kira piye, Bu?
Lah saiki nek patihe wae kaya ngono yo ratu gustine kaya ngopo? Nuwun sewu Njeng Dipati. Wosipun putra putri dandom paringaken napa mboten? Menawi mboten dipun paringaken kadipaten Pucang Kembar bali kula sasik ngono. Mangke rumiyin lho, Kang Mas. Patih kok kodone ora Nggih. Inggih putra. Kula menawi sampun pun panipur bolan wasesa. Badhe kados pun. Bajul Purik. Iya. Patihipun men. Panjenengan dumugi Kadipaten Pucang menika nggades badhe nglamar menapa badhe sora ampuh. ngeten nggih. Iya. Coba tak dangune. Monggo Kang. Ngeten nggih. Sampeyan niku rak utusan. Nggih, nggih. Dutus kalih Ratu Gusti sampeyan nglamar anak kula Sumekar. Lah sakniki kula wis bisa duweni pangira-ira gagapaning manah kula, nggih to? Nggih. Wong sampeyan durung-durung wae arep cara amuk. Kok jojo sampeyan niku teka ning Kadipaten Pucang Kembar kuwi niate ora nglamar putraku ning sampeyan niku mengarep golek dadakan. Golek perkara ning Kadipaten Pucang Kembar niki. Nek pancen putra putri dalem mboten dipun paringaken. Kula tetep Ajeng sora. iya soramu wonten mriku. Wah, nek sampeyan niku wis kaya ngono ku, anak kula tetep kula gondeli, kula kukui. Mboten ajeng kula ulungke. Nggih, Kang Mas. Badhe kula dados kareng abang. Bajul Purik. Iya. Metuwun jaba ndawal tututi. Iya. Dadi nyarukku wis banget. Leres. Perkaraku sijine durung rampung. Wis ana perkara liyane. Nek pancen patih sapa iki mau? Bajul Purik. Soramuk ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Ketapno kabeh para prajurit, petukno wong-wong ing Nusa Kambangan. Leres Kanjeng Kadipaten. Keparengga iki ngabdi dalem kula nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu. Sampun kuwatos ing Kadipaten Pucang mangke dados ajanging perang. Kula ingkang tanggel jawab. Yo, nek iso dipripit, Izin. ya aja nganti nganake pasulayan. Ronji. Masa bodho Paring pamit Kanjeng. Ayo Bune. Enak tinggalin gue.